nyanding sliramu kanyam manis sasotyaku lara lopotan sanggandeng lan sirna lelono wono copo nrajan godha kang
nganti tekan saiki kowe ning endi aku ora ngerti kowe ning kono ya mbok karo sapa aku ning kene joko ati mung kanggo kowe yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke hamba aku wis salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti pisah yen sih ana waktu nggo ketemu pisan wae tak sikep awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan Aku tak takon ya, Ken. ya Bang Tinggal ki asline kowe modene. ya dek to Nah, tenang aja nangis nek kowe. kayak lakonku Mas Lakon. Jane iki sampe ke sumur. seru to wongnya nganti tekan saiki kowe ning endi aku ora ngerti kowe ning kono ya mbok karo sapa aku ning kene joko ati mung kanggo kowe yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke hamba aku wis salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti pisah yen sih ana waktu nggo ketemu pisan wae tak sikep awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke hamba kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti pisah yen sih ana waktu nggo ketemu pisan wae tak sikep awakmu ngomong aku lunga
Semoga umur panjang ku harap bisa terkenang sayang tersake panyuwunmu tak pasrahke jantung hatiku nganti nemoni lelayu sing apik-apik ya sayang. Minggu esuk atus mrebut gas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kowe robojomu statusku mbiyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan. Aye. Ya, Ya ini wis ready jam piro, Kak? baik. Asal mangan daging sapi karo maca Quran. Terus Nah kira dirapit sebel tamu undangan. oh, Mas. Rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu sebab saiki ana wong liya rasa sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung monggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar minggu esok atus mrebut gas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kowe robojomu statusku mbiyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan aku rumangsa rong iso nyenengke nuntut urip penak ora kuat sanggane mlaku taunan dadi rono gunane tiwas sayang dadi ra penak atine ngerti-ngerti aku nampani undangan ana jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki aku dadi mantan dadi saksimu pas munggah ning pelaminan aku ngerti yen atiku mung monggo rekreasi aku
pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku, bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Roman. Sampun boten enten tenagane, damel ngimbangi liyane sing ketok enak uripe. Kadang kepitek klaran ngempet dadi tangisan, rodong panguripan bakale muter nanging mbuh kapan. Oh, to sing pengen kaya ngene, terlahir rasuki pondo, sadar aku kalah rupa. Terserah kowe sayang ro aku ora maksa, tapi yen wis bahas tresno, sing jelas aku sing selalu ono. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku, bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Pancen nasibku lahir dadi wong kiri, urip serba susah satermu apa anane. Pengen cinta-cintaan ben padha karo liyane, tapi sadar diri aku ora iso piye-piye. Gandeng kowe mbutuhke raka, sedangkan aku iki wong waras. Wis kalah rupa rasuke pondo, cintaku nikat kaitan gedene rasa. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku, bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Mas Arga, Iya, Nduk. ropang. Ropangnya artinya apa? Ropangi pange iki enek artine. Apa? Pangapunten nek liyane niken mboten mawon. Alah, alah. Roh. Roda itu pasti berputar. Ora rondo panguripan mau. Roda. Kenapa wong
bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ono kaya ra ono ngendi kasih sayangi sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa panane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat galungane mergo ra disangga wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Niken, Halo, tembok Sakinah hafal kok. kapan? Lah mau ngecane kuwi kapan? Kapan? Dipikir sih, egone wong tua abot. Oh iya. Apa meneh lagu iki? Ayo, kaya lagu iki lho. Kayak kisahku. Alah, meneh kabeh kisahku kabeh. Sabar ya, Nak. Yen pancen kudu pisah, aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan
rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo maju duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Iken, Halo, wong urip iku kuncine telu. sabar, sabar, sabar. Oke. Kayaknya wis sampe punduk. Apa? Iya. Bener kan? Wong urip kuncine telu. Apa? Ikhlas, sabar, golekne. Lak kowe. Cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh
simbok aku sing ayu dhewe. Ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok. Kenal cowok irunge rada sempok. Setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan. Magetan ora mempan, kadukun Jombang ora mempan. Kadukun ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Kali rangga satu Kak. Terus ngawuren. Aku pancen wong randuwe, jare simbok aku sing ayu dhewe. Ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok irunge rada sempok. Setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan. Magetan ora mempan, kadukun Jombang ora mempan. Kadukun ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Gila gigi nyanyi soro ya Mas. Anaknya ayu utama
Ning jero batin pengen tansah sesanging yo mong karo Kang Mas atiku mong kanggo Kang Mas senadyan lagi pepalang ngalangi dalan katresnan iku pancen dalan supaya tresno iki bakal kasembatan rembulan ning wengi tansah nyakseni endah paras manis
matur suwun wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguat-nguati kudu wong liya sing rasana hubungan iki berlanjut tatak lakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah kadaden tenan duwe omah sing ra berisik kebakat tresnan kebakat kasih lan sayang sok gede harga tadi apa ya yang